mentolo lah aku rata yang sesuk mati no. Jane ndak mentolo lho, Bu. Piye ya lek njaluk ning bapak? Di sana sono, di atasan opo kan iso sampean. Tak balik ni. Kan uangnya lho, Bu, mari bapakku njaluk duit. Lek penak aku njaluk dhisik lho, Dik. Yo wis tak jajale sik yo. Oh, Dik. Yo mbok menolak oleh lho ya, tapi aku ndak janji lho. Iya, Dik. Wis aku percaya sampean lho. Ya wis, sik tak jaluk nih ya. Iya, cinta kasih bojo aku. Beh, kayak metong bapak masalah duit ki jangan uangnya lho. Iya ya caranya. Mau saiki turu. Jajal tak pijetane ya mbok oleh-oleh. Oh, bapak turu tenang. Dengaran ngejekin apa? Beh, ganggu waktu rumah sama tinjok, beh. Loh, sama tak sama kita kayak kuwesel lho, Pak. Yang saatnya tak pijeti, toh. Ini tak tuh genah tas murus, so. Kesel lho, lempah nih uang. Lah, iya. Ngapa kok jadi ngejeti barang? Biasanya orang tau gelem di kongkong, orang gelem kok duduk ngejeti kok. Nggak, gelem kok orang pijeti. Alah, gue sempat dimar, ngapa kono. Ngalih-ngalih, Pak. Turun saya aku. Itu tak pijeti. Derekmu keselempoh tas murus. Iya tapi ndak koyo biasane lho sampean iki nyapa. Coba ndak tak mesti. Stop. Penakno kono lan mlimpang. Alah, yo ora satu aku kok. Nah piye iki lek iki dadi piye ora? Pakai dibelanjangnya iki kok koyo musuhe gulat ta. Nang dicuci kok wis malam suku piye to sampean iki. Yo ora ngono arep turu mak lekas mak ser ngono ku. Eneng-eneng, biasanya awakmu lek dikongkon angel iram kok duduk ngijeti ngono kok curiga yang. Ngono tak turu masak-masak apa piye kono lho. Wis masak apa kon masak ae. Sun jun. Cak penak pijet-pijet tamu ki. Ah, Pak. Bapak sentot. Bapak sing bagus dhewe. Ora lho Sun, jane nek wong arep turu kok iramen to yo, ya jale tak neren dilu, tapi bapak tas murus kilo. Pak. Napa? Anu lho, Pak. Ingah ini wis apal aku. Napa? Saya arisan lho, Pak. Di bulan ini di double, makanya jadinya bulan ngarep rei. Tenang, toh. Siapa laku? Kok ngawak mungkin kuwong kok nangel kok jumlah anak wong tujuh bijeti, mesti anak mau nih. Gak pilih, loh. 200.000. Kok gak arisan tenang, toh? Iya. Tapi sholat mutus aku juga ada lho. Yo, beres. Atursun ya, bapakku sing bagus dhewe. Wis ana Pak turune ya. Enggak enak. Apa-apa nenek pampur yo mesti ngono kuwi. Wis apal aku wong ngopeni awakmu bang perang 20 taun. Lha kok swimmen ya? Jadi oleh apa orang? Jin. Oleh apa lagi? Oleh kilo bol. Oleh ini pak. Ya untungnya bapakku kok pas penak yang mengerti pitung. Biasanya uangnya lho bol. Iya. Pak pinter sama kayu. Tapi ini gini lho ya pitungnya. Aku mah alasan aku harus tanggih harisan. Berarti sok sasi ngarep. Awakmu kudunya usaha ini mergul tanggih harisan. Iya dek bangga tak ijol di lho. Nyolak no. Wes pinter ngene aku tak cium lek no. Yo, cium barang bol. Lah piye to Dik? Jare awake ngene. Heeh, ya wes, tapi merem. Merem neh iki. Yo aku izin lho, Bol. Aku udah tak izin no. Lah ngono lek nek wong piye gak aku yo sik karo awakmu ki sik
Redek lho pulse. Ora nek kelo tayang karo Bardolo wis mule. Sida apa ora? Endi lek no? Sik ya. Terus takon melek aja melek. Ora, Dik. Wes yo. Kurang maju, Pul. Ya ini kok kayak kasap men ta, Dik? Yo piye murung adus aku, Pul. Murung adus. Ya sampean adus lek no. Heeh, ya wes. Aku tak manfaat bar. Yo. Terus gendang diurusi kuwi. Oke. Apa, Bol? Lagi bahagia lho, Dik. Ndakne yo pinter. Awakmu ki, Bol, iso-iso. Tapi yo lucu jane. Pes men lho enak tayang karo kabul. Wes, bancet tarik cepet mbak ini. Halo. Apa? Penting Pak lo. Gua. Iki masalah Sundari lo. Takem iku ate. Goblok. Kato Sundari. Lha iya masalah Sundari lho, Pak. Lha iya ngapa? Sundari arep ngomong yu cempluk. Lah kuwi kuwi cengceng. Apa ora kok omong yo aja to. Sun ngono lho. Wis tak omong lho, Pak. Lono kan nek ngabul barang. Terus. Pak yo piye carane aku malian? Ndak ngomongi sampean mang tak buru. Alah padimu. Ya tak omongne apa piye kok ngono. Aja lho. Lha kene kok. Ya terus ngomongin pula apa? Ora kenek Pak lo. Terus? Njaluk duit lo. Sopo njaluk duit? Aku lo Pak lo. Lha ngapa urusane wong kowe karo kabul sing ndek utang aku njaluk duit aku. Iya ta iki. Ya wis ana ben diomone cemplok eh sik tok. Aja omong cemplak-cemplok ae to aku tukaran neh. Ngapa bakaran? Bakaran apa aku melu? Bakar jasmu kuwi kok bakaran. Aku karo cemplung kalau tukaran neh aja kok omong nih goblok. Lah iya melok lo Pak lo. Melok piye tukaran iso melok iki? Nek bakaran kok yo melok. Wah, bakaran tukaran, tukaran mangan-mangan dasmu yo piye? Lah iya lho Pak, lek mangan-mangan aku wis ja mangan piye to, Beh? Tukaran. Tukaran to. Heeh, engko lek kok omongne Sundari aku karo cemplungku tukaran neh ngono lho. Lah iya ben dak tukaran iki Pak yo aku diwehi duit terus tak omongne Sundari kono. Alah aku arep mlecon aku to, Put. Beh, Pak lo ditolongin ndak paham toh. Sundari kok lek dipitung diomongi tok ora kenek dalane ngejak mampir golek dawet apa-apa lho Pak lo. Jane genah kok ora. Walah golek dawet toh. Berarti njaluk duit. Lah tak gitu kok apa aku berdira gablek kate. Beh, wong wong mek urip-uripan ngene kok. Piro? Ya saya kelas lho Pak lo jelas kabul harus Sundari lho. Kok iso male kabul parang nggih, kabul ki utang aku lho. Ya lek kowe kan ngene kabul, aku dhewe kan tutup mulut kan biasa to Pak, ndak kok wehi. Alah padimu kowe bagian. Ora lho Pak lo, awake dhewe rasane aku taut ning mbah bayan lho. Larangen, lek kok wehi ya wae ono kene dite. Eh kok bayan, bagian, wingko yo male bagian. Lah iya lho Pak lo, nyapo tak mikir mbah bayan barang ki. Aku karo kabul karo Sundari cukup lho. Mbah bayan nyetrum dasmu ku lho. Bagian, bagian. Kowe kok padimu arep njaluk bagian. Njaluk bagian to? Lha piye? Lha aku ora duwe ra njaluk apa lho. Allah, Allah. Ya lek nek kene mek dalani iki piye ngono lho, Pak. Amprih kabeh ki rukune terus slamet ngono, Pak. Eh, karone awakmu engko dadak rene nyapa lho ra. Karo Sundari karo kabul karo kok dadak arep kruwet aku atau wis teko omah aku. Eh, atau wis teko omah. Lemah siapa lho? Baru tukar lemah nih ya? Lemah apa? Lemah aku bulan! Aku ada tukang rumah! Lemah siapa pun yang di rumah Pak lho? Beh! Aduh aku masih tukang rumah! Wah tukang rumah kok. Budek ya Ram! Aku mau batu di kabul lho Pak lho. Lho ngapa kok Rene? Eh? Ngapa kok Rene? Rene ini mangke, ini marah nih sampean aku nyelamat nih. Ben Sundari dari situ ngomong yuk cemplok, lihat aku nginceng lho Pak lho. Oh Allah. Gak mau mana ngilai Ram. Pulau nya. Dawet 10.000 bensinnya mudak kok. Dawet 2.000 setengah oleh papa tok wisan. BBM naik Pak lo kurang.
Bibian muda apa urusane lho? Lah bakul dawet wis kok transport e. Masamu kok. Nah. Atus kuwi. Aku omong ana sundari ning omahku. Engko jane omong-omong batek. Ya lek kuwi aman balone full senyum ya. Sukarno full senyum merah. Kaya kuwi senyum merah. Apa temane merah? Duh, kok malah kok omongne bar dibe duit. Lah iya tak omongne sundari lho, Balo. Heh. Tapi omong ana lho, pengin omahku tenan lho. Ora Balo. Lek lho kabel teko lho. Ini umek nyapu toh. Bol. Masalah duit. Duit los. Los apa nih? Budi utang orang kuat nyaur nolos. Yailah, biro tau tangkunya. Status tau tangku. Wow. Kok duit? Oh, golek duit pinter ya ini. Kok penak men? Bener rapi enak loh. Mau golek duit ngunu ya. Tinggal ting, ini teko loh duit. Kok lah ngolong mbah sentot? Nyolong Irma sama pawaan maling opo piye, Pak Lo? Ya ora ngerti kok gelis men manjing opo lho, gelis. Wah, lho Pak Lo kabeh kok bareng iki. Lah yo. Ora ngerti lek wong enek dhuwit to. Bo, tai. Aling nyolong. Ya ndek utang berarti ya iki. Ndak ndek utang Pak Lo. Lek kurang selawe. Selawe lho. Opo lho Pak Lo? Utang. Wong lanang kutangan opo yo patus gawe kutang bareng. Enak to? Nah. Kutang. Kutang iki, Bos. 20.000 iki lho. Walah 20.000 to. Yo iya kowe no sing gawe gunane. Eh, Pak Lo. Cimange lho 75 ora apa lho sing sawet ben ya. Oh, yo. Apa iki? Apa lho? Apa to bocah cilik sama melok-melok urusan wong gedhe kok. Gede apa enggak di duit ae. Kok wes duit 100 ngate iram lho unimu. Nyar utang Pak Lo tapi. Bicarane Pak Lo yo luwe kok. Urusanmu lah karo mulih kok nyapa? Mak kepangan tok. Wis nyar utang lho. Mosok yo ndak piye carane. Ya tak omong. Lek jenenge utang ki wajibe yo nyaur. Ya wajib-wajib yo nyaur lek yo piye carane ngono to Pak Lo. Mu yo nyekel duit ngono. Nyekel duit iki engko tawane cemplok iki lah. Kena tawane cemplok lah tukarin aku. Kok lek no pesen yang cemplok ya Pak Lo. Napa? Omongnya aku kayak dikai duit. Tutung karo cemplok aku lah, petuan karo kowe gah. Megah dheweke. Iki piye teng iki? Lah iya ya, Yang. Teng apa? Ya teng Madaran to, Pak Lo. Lho Pak Lo, luwe lho. Bah luwe bah ora kula urusanmu napa aku melok-melok ku. Lho masalah geden terus selesaikan ora nek panganane mu yo luwe. Masalah apa? Ya urung maksud iki tak omongne lho, Pak Lo. Iki masalah apa neh? Apa lo ora masalah apa-apa aku tak mulih ora melok ngurusi cah loro kuwi aku. Tapi wis nyar utang, Pak Lo. Jenenge lek utang ki panggah wajib nyaur lho, wis disaur yo wis lho, Bol. Aku yo lunas lho, Pak Lo. Oh. Tapi mbok piye carane, Pak Lo? Kok panggah aku ae? Boleh munggane piye carane kuwi lek urusanmu aku arep mulih. Walah, Pak Lo. Ora walah aku tak mulih. Ora arep awur wong loro kuwi aku. Gah. Terus kancamu sapa lek gawur wong loro iki? Utange lunas lho. Impas. Yang. Piye iki? Hah? Piye iki? Apa lho, Bul? Luwe lho, Yang. Hah? Luwe. Lek luwe yo omong, Bul. Apa yo keri lho tengku kok. Wong tas mikir banter kok. Mikir banter ya. Lek utang kok wis lunas, piye caramu iki, Mbak? Apa nih? Utangmu wis lunas ora kok lungi dhuwit nang Pak Lo iki nggih. Piye? Utangmu lho kok wis lunas, ora kok lungi dhuwit ngono. Ora lho, bol maksude Pak Lo kok wis dhuwit lho utangmu wis lunas, utang kabur wis lunas Pak Lo ya ngono lho. Ora. Walah ngono to. Nah, kok saiki awake golek mangan ya. Apa di dhuwit? Iya ta, Yang. Ya yo lek ngene dhuwit. Kok kunci lah mudeng. Surah rasane kok tekok piye carane mangga lak gunane to Yang. Oh, dengaran pinter. Kaya kok terang tenan ngono ge. Ya ayo. Eh? Ayo polit. Polit piye lo Yang? Traktore ra gelem. Ayo Yang. Kok irem karo kancan le polit. Padahal yo diwang mikir. Diwang mikir. Ayo Yang. Yo ngono to, Bul. Lho. Aman. Ayo. Yo yo, Bul. Oh. Thank you.
apa bocah kere-kere terus kene kae? Gabek duit tuk rat warung iki. Snopo beli iki. Alah, iki sing paling enak, Yan. Hah? Lan wae. Eneng kok. Mbak. Eh. Telu-telu lo. Wes lo yang aku ndak krungu kowe. Lek mek ongak-ongak ndak metu lo bakule goblok. Weh, wes Yan. Iki kene warung lho, Bul. Sopo mau iki ning kafe? Eh? Sing ngomong ning kafe sopo iki? Lah iya celu-celu. Wis tak celu wong ya krungu nyauri iki lho, Jan. Suwine. Wes, Jan. Kowe mau pesen. Wes pesen barang rek. Dan celu-celu. Bah, wes, Jan. Bapak sumpah ya cangkemmu tenan. Bah. Ya, iya, Bul. Poh enak ya. Sudah pesen apa orang? Iya, pesen apa orang, Jan? Teko ini lho rumba ya. Sudah pesen apa orang? Iya, panganan paling luar yang diinak no, apa lagi? Mie. Mie, Man. Tendoknya 10. Iya. Mie yang cimaling larang. Men? Cimaling larang mie, tendoknya 10. Ini kayak warung lho, Bul. Satu bulan parang, toh. Oh, parang yang batok dasmu kuwi. Larang. Kebetulan parang barang toh, Mbak? Larang. Oh, alah larang toh. Apa boleh larang lu, Bu? Ojo parang. Parang kuwi tok guna. Enggak tau peseno. Oh, lek no. Lek kuwi kok loro. Loro piye? Ya rong porsi toh. Mbak 10 tenan. Oh, sing paling larang. Oh, ya. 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 Karo minume jual. Ya, ada manis-manis sampean wis manis. Yo Mas Kabulo kajate. Eh, Mbak. Apa neng kowe, Yang? Aku rasa nggih bumbu ya. Lah terus. Nyawang sampean wis suwedep ya, Mas aku. Eleh-eleh. Sun! Yo! Dalam! Urung macem jenis masak. Apa singkong masak kuwi? Goreng tahu, Pak. Pai tangi turu iso awak loro kabeh lho. Loro kabeh gini ya lho. Yo mbok kok ndak enak ngono. Nah urut to piye? Piye lo sampean iki? Lah dibleh sing dhuwur ku mayan nang kene iki lho. Lah aku lek sampeane gedine iki lungguh semono kok ora kepet to, Pak. Rumah macem to. Meh kurang diluk. Luwe lam lu sun. Kene mateng lho tadi. Kabul urung rene to? Urung. Ngapa mulai kabul? Mbok yo ngarep to apa piye ngono. Urung arep to wong. Wes jarene kok. Lha yo wes napa kok on ngarepne kok yo. Yo mbok mesak iki gelem ngarep dene to cocok dodol longgar. Wala. Kon golek andungan to. Heh. Awakmu kapan lho iki ndang oleh bojo ngono. Yo sik lho Pak, bojone urung oleh kok e. Urung golek kok. Karo kabul ya awakmu jumen to. Yo piye ya Pak ya. Yo jumen jane tapi lek masalah lek radi iki ya tok ya kok isih urung siap lah aku.
rusak nih lo jangan itu pemulihan ini kabul lo nggak enak bang. Mungkin golek no bapak. Kalau si goleknya kamu ratau bener no. Golek ini sih rada pokro no lo ben bener. Kurang pokro piye dong kae wis sapi saiki lo sukses. Sopo sukses? Ya kae sing penyo kae terus Agus Persagi kae. Iya jane, tapi piye lho ora cocok kok lho. Ora cocok, kok paling sik dimunta jane iki. Yo asline iya. Lah alah, tani angel golek-golek angel. Kowe iki yo kuwi lho, ngene karo tayang pian. Tapi aku ki yo gak golek tayang lho, Pak. Aku ora tau golek tayang, yo ora tau cetukan. Alah paling ngapusi awakmu. Ngapusi iki. Sun. Baik nih coba tak kandangnya awaknya sih. Tak sekiranya nak sun cocok karena awakmu itu indah nai. Kau menjadi bapak dia eneng deh. Cuma dulu pak orang lah sama nampak cuma nih awet sehat. Jawab sehat tu ke pak? Panjang umur. Tua deh. Jelas enak sun cocok aku sih jauh beriem loh pak. Tapi tiunya di urung cocok kau. Cek pengen lho Pak iki njong putu ngono ki lek lanang yo bagus kok iso jayu ngono. Putu, lek masalah putu gampang, Pak. Aku ndek bojo njalukmu pira lho putune, Pak atasane. Tu khawatir masalah putu. Tu khawatir piye? Njaluk pira diatasi wong bojoe urung kuat oleh ngono kok. Wis ngajang. Sik golek lho Pak. Golek kalau semua kerjanya ini yurung aneng nu, ya golek bojo itu rako ya golek kurupan. Nanti masak dewi nu bawa naik jembatuli anak ini karo mawang nu dan nilai ini. Jadi aku juga pengen lho pak nu, tapi piye lho bojone yurung oleh kok ya. Nanti umpama membian ke gelem nu saiki awakmu wis meteng mungkin wis nduwe pupuk pak. Ya jodoh itu saya gak sinatur pak. Orang usah digetuni. Tak omongi. Bener jodoh pati rezeki itu saya gak sinatur. Tapi lah ndak usaha itu juga mungkin waktu juga tekong no. Aku ini apa gak usaha lho pak. Usaha mencari lagi bucah-bucah berdolo tayang kabun lah. Malah orang-orang rasa, rasa khawatir. Kalau tayang, kalau berdolo itu wis. Aku juara salah senang orang orang ini. Orang kabul. Nak aku kan anak lucu-lucu ni, nak hiburan. Lucu-lucu ni cile. Yes, bapak tak. Nang aku kono lah no. Pindah si matang ni mas aye. Yo, mulai si matang tak celo. Weh, luar ya bul. Yo genang tas mangan kok. Gila ngene terus ngono yo. Dang lemu nah, Pak. Nggih, ni lho yang yang. Eh, kamu iki. Eh, aku tak mampir Mbak Sentot. Ngapa? Tak mampir Mbak Sentot tak ngarit. Yang ini kok yang ngarit. Lah iya iki tas omong lho yang arep ngarit aku iki. Mbok sesuke geni yo lho, bolong tas mangan warung. Nggih apa nek lho duit. Kowe mangan warek seneng duitku entek. Arep ngarit, Yang. Ono belum macam ni. Kowe iki dhewe tanggung jawab ngurusi sapi lho, ndak tanggung jawab mesti kok lepas tangan. Ih, atik malah nuturi to iki. Arep ngarep jeng tak duwe atas tenan wingko. Wis tak omongne gene arep ngarep kok malah duit piye to iki. Wong gua mangan suruh dituturi apik lho, ya ngiling dadi kanca lho. Dari arep mujuane sembari tenanan. Lah kowe iki ndak nuturi jeng marah emosi. Wong dicamu mandak nyantol blas. Kok penak nggih antol rambanan lho nggih pakan wedhus. Apa sih ndek dhuwit arep tuku pentol neh iki? Tak dhuwe terus tenan ngene iki. Gantol yang tol. Mulya kono mulya. Tak mbah sempet ngarit aku. Aja lali ngarit lho. Waduh tenan ngene lho nggo. Yang kowe ndak teko nyapa bel ngono to. Ora nek urusan karo Madi Parto aku jaremu kok kon mule. Ya kok Madi Parto piye to? Waduh kene lho nggo. Mbak tepas blak. Jauh mau ngan ratau nyambung mana suwe wong. Hahaha.
calon mertuaku itu wet kono ge. Dar. Ora lembah sampe getak ngunat ya kaget lho. Ngono digetak koyo ngono kok ora kaget lho. Jenis-jenis su to, Mbah. Wah, betah aku wis dino iki mengko aku wis gagahe lucu, gagahe nesu. Cek kok batek malah kok getak. Tapi lu sampean ngono kuwi lucu pisan. Lucu gendelmu cepak kuwi wong tuwa wong calon moro tuwa apa? Enggak, Pak, lan dadi. Sampeyan nyapa lho terus kuwi karo ne. Futsal. Apa sih iso? Pinter. Pinter jadi. Bener. Nyapa terus kene? Justru kan ngarit nih Mbah. Pakane wis akeh kalau sering ngarit kono ndang ngarit balik wis 10 apa 50 pisan kono. Ya iya karo aku sesuk arep dolan aku. Dolan wocah enom. Ya piye Pak wis tuwek sampe sampeyan ya Mbah. Sundari mun tak tuturi akeh-akeh tak kondang rabi lek ndang oleh pilihan iki ndang tak kon ngomong, ndang tak rabek ni. Entar ya bener to Mbah lek kok tuturi kondang kok kon rabi. Makanya aku dino ki mung aku pengen ku serius ora gawe lelucon ora gawe apa-apa malah kok getak. Lah aku yo ndak ngerti lho Mbah. Sak durunge kan ndak kok meling. Gombal. Gombal jere. Ki sampe nyapu lho terus kene iki. Wong itu kulan gedang ku lho. Engko lek enek sing tuwek, nek dipangan lek ora ngono sundari oleh bujuk nek tak gawe mantu. Lek ngongake tukulan gedang tak ya sik suwi to, Mbah. Apa ya iso ndang mateng. Sing tak ngongake tukulan kuwi cilik-cilik kuwi. Tapi gedange kae ngono. Tundunane wis tuwek-tuwek kok blok goblok. Iya, lha sampean ngomongi ndelok tukulane kok. Sampean nuturi sendiri nyapa lho, Mbah. Kita omongi kuwi mang lek wis oleh calon gendang tak kon ngomong tak rabekne. Aku selak pengin dhe putu. Tak akeh ning putu lek no. Wis jengamu koyo luwak ngono apa godak. Ya sangka lemah ku to Mbah, tak nek-nek tak jenang, gawe ndas ngono. Isa ku. Dadine yo elek koyo ndas-ndasamu kuwi. Lah ora yo karek nurun bapak-bapakane to Mbah. Lah ya turunan koyo ngono ki apa yo apik. Maksude bae ngono ki lho. Nyapa aku? Bae kenyeh. Biasane. Kenyo aku ngenyak anakku ae. Lelek sidra biar aku nek padha ae. Iki lek sundari demen karo kowe. Iye penake, Mbah. Yo kono jaran-jaran po salto kono teko aku. Ya kok kendange opo piye to, Mbah? Ora kere ndang-ndang kowe aku kok kurang penggayan. Menawa gelem ndange aku yo gelem joget. Aku lah kendang gelem joget. Yo karoane lho, Mbah, kendangane apik apa elek? Kendang joget mana no? Sik to kendangane piye? Dan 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 dan. Ding dang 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 ding Mantu yo wong tuwa digetak ning kono lu kaget tak gendang yo sing duwe lek kabeh. Lu piye Mbah aku lho sembarang iso Mbah. Iso apa piye maksudmu? Ya sembarang iso tukang aku sembarang-barang. Tukang apa? Ya sembarang-barang ngene lho Mbah. Tukang maling tukang jambret kowe lek no. Ya iya. Ini kok tukang jambret maling lho. Tapi biyen saiki wis pensiun. Pak lu lek saiki pangguran. Lho Pak lucu to kabul. Tak kendangi mape yo anu. Kulina dikudang mbokku yo ngene iki lho. Mbokmu piye lek ngudang? Ngene lho Mbah. Tong nonok tong, tuntang nok dinonok dong. Ngene lho Mbah. Lah iya. Ngomongi kabul ki apik lho Pak lucu ngono kok. Lah iya. Cah kene kok Sun. Cah kene. Ya sampean terhibur ta. Aku dino ke musir ku ndak gawe lucu lho, aku tas nuturi sundari ku mang. Lha iki awake iki apa ya gawe lucu to, Mbah? Aku lu mek ngibur sampean. Ini iki lho, Abul. Pi awakmu demen to? Ya aku jane demen lho, Pak. Demen lucune ku lho, Pak. Lah awakmu piye? Lah aku mek manut lho, Mbah. Karo yo mek demen nenek iki.
Guh, nang ora manut. Awakmu leh sundari padha karo nemu Mas. Sundari lah awakmu waduh musibah jan. Mas opo iki, Mbah? Mas batangan opo Mas piye? Mas pian kuwi? Mas pian jere. Nek awakmu tipe wong setia apa ora? Pol aku, Mbah. Tenan? Tenan. Engko kok kaya tayang awakmu ki. Lah, lek tayang iki ora kena nggih patrokan yo kae lho, Mbah. Cek urip wong nggih patrokan. Nggih. Setia piye, ngusanuke ngapusi man. Lah kene awakmu kok njaraki darah. Kok ora njaraki lho, Dik. Kene aku tiba mek tulungi to. Ah, paling kok mek alasan. Lek jomo. Kapan njaraki? Dik, kapan kae aku roke? Njaraki wis wong liya. Iki. Heeh. Mun jerekmu awakmu kok tipe wong setia opo, Bol? Aku ya setia lho, Mbah. Anake wong gedolanan kok tiba padha karo teceng ngono. Mulih kono. Tapi lek tayang lu nemen lah aku. Aku kata ngomong ae. Apa bol? Walah Mbah, butuh perjuangan nek lo. Perjuangan. Wong wis lekas arep golekne dino ae dadak juara aku wong wedok liya. Podho ae karo buat dol karo tayang. Pak, wis aja mek nesu-nesu ae. Ngono kok ora nesu lho ngawakmu ki dolanan ngono awakmu yo meneng ae. Ayo ki nyamaon ae. Yo, tonton. Engko awak sak bom ngono lho, madeg angel.